Pinggangnya apik mungkin iki. Iki mak lepas ke los kaya wong semaput. Ih, mak gelek ngono iki. Sing normal ngene iki, Mbak. Ih, mak gelek ngono isane. Oh, ngadang-ngadang ngene iki. Mas pindah. Wes mari. Gen mlaku nak jajal gen mlaku. Gen mlaku saiki. Ayo langsung jelek-jelek lho. Jarem sithik-sithik kuwi. Nggih, mungkin lek nganu ilang nggih. Piye? Saiki rasane? Enteng. Mau kan dip-dip. Lah wong aku mbek ngoceh wae. Dadi kesandung kualat iya. Kualat ya. Kesel yo. Ayo sandal lo. Sandal itu tak mbak yo. Aja diguwe sendale. Monggo sing salah awakmu kok. Yang gue sendal. Minggu kakak mesti mau. Wis penak saiki to? Wis rada enteng. Ning Pak izin jalan ya, Mas. Jarem sithik-sithik iki. Ora lokane, Mas. Sing penting gen mlaku ki segrak ngono lho. Mau ki bar kesreus langsung tak nyambut ge mumbai sembarang, Mas. Ora tak rasa lendang leren ki kroso karo mlaku kok salat apik salat kikling. Saya deglik-deglik ngono ya. Enak saiki ya. Penak.